Amin. Sehat. Dompetnya sehat napa mboten? Duh. Mbak urung apa-apa dompetnya jari ibu-ibu enggak ngono. Nek bapak-bapake wis nyawang sing ayu-ayu sehat. Ibu-ibu enggak. Dompetnya enggak sehat tapi isine sehat. Isine? Dompetnya enggak sehat tapi isine sehat. Nek aku ora ngono iki. Lah piye? Dalane sing ora sehat. Iki klemang-klemung iki engko iso balik ora. Dalane pinu kok Mas, maju mundur munggah medun. Oh tenan maju mundur cantik. Tiba tangi kok. Tenan. Aku rawani nyawang dalane wedi ceglok, sumpah. Bediding. Bediding ki apa to basa endi? Basaku, basamu nek ra weruh ya golek ning Mbah Google. Goleki. Iki aku karo nyekel HP Pak Bu, golek sinyal. Mbok menawa enek sinyal sing nyantol kliweran. Nggih, katuran para kadang para sederek ingkang pinurmatan, kagungan para Bapak Ibu sedaya. Caos panglipur sesarengan Ranasta, koplo, dut. Wah, jan. Burine aku seneng. Burine aku seneng aja dikendangnya Mas. Tak ngrungokke dut. Sampeyan iki aja ngono, sok-sok kok senengane ngono kuwi. Pripun Bu Pak, diparingi campur sari napa dangdut? Campur saro, Dalem? Campur sari, nggih, campur sari. Langgam napa koplo, Pak? Langgam? Oh, langgam. Oh, nggih. Mas, langgam, Mas. Manut, saya manut apa wae. Napa Pak Bu? Esemu. Suwe ora ketemu sliramu gawe kangen ing atiku. Sakmono Mas. Dalem? Nggih. Sampeyan iso wae lho Mas. Mas suling-sulingnya dawa-dawa. Tenan. Nek ora dawa ora muni. Sulingnya dawa-dawa, bolongannya do akeh. Iya. Ning sing nyuling ora dawa, cendak. Om iki ora weruh basane kerajaan awak dhewe apa dia. Iki asli wong pemulutan lho Pak. Tekan kene digandengke karo wong blangkonan. Alah mbuh ngomong apa dia ngono wis entek. Bar takerane. Titip nggih. Nggih. Nggih monggo Mas. Orang biasane anu lho. Aja Mas. Geng rawuh Mas. Sinambi akrabi pasugatan yang sampun semadya saos panglipur campur sari sesarengan Ranasta.
wis mbok pentolmu ki dicekel lho Mbak, kok ora nek suarane piye to? Rasaku mau mangan bakso ya akeh dhewe. Mangan pentol kok pentole meneng wae. Lho, sing tenanan lho ya nyambut gawe iki mbok ya sansaya rombongan kok kaya ora rombongan aku kon bengok dhewe. Iya, kudune nggih Pak nggih. Pripun Pak Bu, laras napa mboten? Lah nggih. Bunga wong ya sansaya kaya rombongan lho Mbak. Iya. Senengane lho ya Allah. Heeh, tenan. Oh ya Allah, udan. Oh, tenan. Udan Mas. Tenan, oh. Pripun Pak? Nggih. Katutup nggih Pak nggih. Nggih, sak cerit meleh. Perahu layar. Oh nggih. Mas di loading bariki langsung dibacutke perahu layar nggih. Bunga ngati wong mati aku nugrahan Gusti ora mung jroning impenku iso nyanding sliramu